buatan rasan-rasan di gumukal. Podo ae sebenarnya. Tapi nek ngrasani lebih pedes sing wetok daripada lanang. Lanang boten ana pedes. Oh, kula ngrasin sampean gak tahu kok. Iki majlis salawat panjenengan pun sampe rasan. Ne panjenengan rasan-rasan panjenengan tonggone. Sholli wa sallim. Sholli wa sallim. Bareng-bareng moco sholat, insya Allah sehat berkandunya lan. Ayo moco sholawat sampai dino, insya Allah malpu surga bareng Nabi. Salli wa sallim. Lanjut. Pakel pakel ngene tetep salah masih yo nang kene lungguwe lesean ikhlas mugi-mugi nek panjenengan atine ikhlas teman memuja nang ngone Kanjeng Nabi insyaallah secepatnya bisa budal umroh haji. Jenengan percaya napa mboten dengan selawat kita bisa budal umroh haji? Percaya nggih ya? Kula niki mondok kit cilik sampai tahun 2020. Mantuk niku mangan turu. Lho, kula saged budal umroh. Akhirnya nggih lemu pisan. Lho, kula niku mboten nyangka maksudnya napa dengan selawatannya kita? Ikhlas atine maca selawat nariyah. Jenengan selawat nariyah semrap napa mboten? Lah niku sampean waca terus tiba-tiba sampean niku duwe-duwe awake akhire iso budal umroh haji. Nek haji jenengan daftar dhisik, nek umroh langsung panggilan budal jenengan ya. Wis pokoke diniati atine sing bersih, atine api mbek tangga insyaallah dicepetno karo pangeran iso budal umroh haji. Bakal bakal ngene tetep salat masih yo nang kene lungguwe lese masih kaati wei panganan karo sing duwe. Beles niku lho enten segone akeh. Mboten napa-napa. Kula niku suweneng nek enten tinggal ada tiang damel ngenten iki nyunataken napa nikahno anake. Kok enten sego malang kadak seperti itu berarti disediakan untuk panjenengan saya. Lho, kula sing ngengken. Kula sing ngengken pun. Mboten bowo. Nggih. Wis maem kono nek lesu langsung maem. Tapi nek adik bungkus gak oleh dimaem teng mriki. Pundi sih sahibul hajah ini kau mau aman gih lo aman didongak no panjang umur sehat walafiat lo se solawatan di se baru kok mah kau niki tak kuat
Sik ta. Jam jalek durung mari ngomong kok wis njupuk mangan. Engko maem ya. Heeh, engko maem. Sik. Engko mari Gus Bari, oh Gus Bari, sinten? Gus Barah oleh duit plus engko mari oleh duit terus mangan. Engko nek sampean mangan dhisik akhirnya ngantuk gak oleh duit teko Gus. Gelem. Melendi, duit apa mangan? Lah mangan iku. Moro-moro njupuk mangan ya apa rek? Masih kati wai ombenan karo soibul. Jenengan angsal lakuan apa mboten? Nggih berarti mundut ki ambek mboten napa. Mangke gampang wong duwe gawe niku mesti duwe akeh nggih napa mboten? Wong nek duwe gawe mesti kurang lebih duwe itu 50 juta. Blonjo napa ku jenenge daging sembarang kalir ya. Pokoke pesen kula bek menawi jenengan niki luweh ngeleh wetenge ngombe monggo ya. Masih kati wai ombenan soibul sing terpenting ati tetap bahagia solid. Alhamdulillah Gus Bara rawuh ae ngadeg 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 min tadi ya tilwada wajaba syukru alayna mada'a lil hida tala'al badaru alayna min tadi ya tilwada wajaba syukru alayna mada'a lillahidah marhaban ya marhaban marhaban jaddal marhaban marhaban sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad ya rabbi salli wa sallim ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka salawatullah alayka. Monggo lenggah sing tenang lenggah. Ayo lenggah. Lenggah sing tenang ya. Sebelum sholawat dilanjutkan ada sedikit mau'idhoh atau sambutan dari wakil bupati kita, kiai kita, ngipun-ipun Romo Yahya Haji Muhammad Al-Barrah. Kepada beliaunya kami persilakan. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi srahli sadri wa yasirli amri wa hallukdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim ulama, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, yang mohon maaf mboten saged kula sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya, khususipun ingkang kula hormati dumateng Ketua MWC NU Kecamatan Gedek
Kiai Haji Solihan ingkang kalau hormati Berandal Kori Ustadz Hamzah Al-Fansuri. Iki napa? Ingkang kalau hormati Ketua PAC GP Ansor Kecamatan Gedek Sahabat Muhammad Anwar. Ingkang kalau hormati Sohibul Hajah Bapak Arif Slamet dan Ibu Ida Sri Utami. Dan yang dikhitan pada hari ini Muhammad Nasrul Anam. Mugi-mugi yang dikhitan pada malam hari ini dados putra ingkang soleh, berguna dan bermanfaat untuk agama, nusa dan bangsa. Yang saya hormati Bapak Kades beserta seluruh perangkat desa. Kang kalau hormati pula Hadroh Torikul Jannah dari Gedek. Mugi-mugi sedaya mawon yang hadir yang mohon maaf mboten saged kula sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya. Pertama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena dalu menika kula kali panjenengan sedaya saged hadir dalam rangka Walimatul Khitan Muhammad Nasrul Anam. Mugi-mugi yang hadir pada malam hari ini diparingi barokah umur. Amin. Barokah rezekinipun. Barokah anak turunipun. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana hanya kepada beliaulah kita mengharapkan syafaatnya kelak di yaumil kiamah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, boten kathah yang akan saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia niki. Kula ket wau ket isuk wis ngomong tok. Sampai niki wau sak derenge teng mriki nggih dikengken mau itu hasanah ta sih. Nah niki suarane radi telas. Makane boten kathah yang ingin saya sampaikan. Yang pasti kula ucapkan selamat kepada Mas Muhammad Nasrul Anam atas khitannya pada hari ini. Ini kelas pinten? Oh, kelas 6 SD 6 MI. Nggih, mugi-mugi Mas Nasrul Anam tidak dosakan putra ingkang soleh, putra ingkang saged dibanggakan oleh kedua orang tuanya dan berguna bermanfaat untuk agama, nusa dan bangsa. Berikutnya Bapak Ibu ingkang kalau hormati, mugi-mugi dengan solawat kita pada malam hari ini bersama-sama ini, apa yang kita inginkan kita panjatkan, kita cita-citakan dikabulkan kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing rezekine seret-seret berkah solawat pada malam hari ini diparingi lancar rezekine. Sing utangi numpuk berkah solawat pada malam hari ini utangin dan lunas, tapi ya dilunasi. Sing dereng angsal jodoh, mugi-mugi berkah solawat angsal jodoh. Amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi nate dawuh inna du'a'a mauqufun bainas sama'i wal ardi la yas'adu syai'un hatta tusalli 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya doa-doa itu tidak akan naik sedikit pun, tidak akan didengar oleh Allah sedikit pun. Doa-doa kita yang kita panjatkan tidak akan didengar. Mauqufun bainas sama'i wal ardi, berhenti di antara langit dan bumi, tidak didengar oleh Allah. Hatta tusalli 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita membacakan solawat kepada Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niku napa ulama-ulama kita mengajarkan setiap doa pembukaan dengan solawat dan diakhiri kali solawat. Mugi-mugi berkah solawat pada malam hari ini, hajat sahibul hajat dan seterusnya dikabulkan kalian Allah Subhanahu wa taala. Pun mboten lami-lami, aku ngerti karep-arep cili-cili, aku ngerti paham aku Ustaz. Tapi yo sing rapi rek.
awamu nang kene iki yo gak ngrungokno apa-apa, pokoke kan lho. Paham aku, paham. Tapi ojo sak kampung ngene iki. Bon, ibu-ibu isih ae kula anggap ibu-ibu isih tak kei hadiah ibuke marang ngono cilik-cilik iki. Iki arek ndi ae iki, Rek? Arek batan kabeh. Ono sing Jombang. Cek adoh. Ndi Jombang, ndi Jombang. Pun. Wis pertanyaan. Ya wis ibu sing gawa putroin putra niki ya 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 iki sing gendong putri ning ngene mriki. Iki. Hah? Ndi? Coba ya tuh. Awamu. Oh. Mereka ibu. Mereka mereka lah. Nama ini sinten bu. Nama sinten. Ibu Hidayati. Dalamnya pun di bu. Batan Kerajaan. Oh, dalamnya Batan Kerajaan niki. Ibuon. Niki umur pinten niki. 14 bulan. Alhamdulillah. Nama ini sinten niki. Yugane. Zola Aulia Azhara. Napa? Zola Aulia Azhara. Zola. Napa artinya Zola lho, bu? Bapak sing apa? Bapak sing maringi jeneng. Perasaan Zola pemain bal-balan biye ne. Eh? Pemain basket. Oh Yola. Oh cek ayu koyo Yola iku ta, masyaallah. Voli ternyata. Pasangan Zola. Pun. Sing dikitan dalu menika jenenge sinten? Muhammad Nasrul Anam. Oh, kenal nggih. Oh, bonan nggih, Bu. Nggih. Suwun. Si Yukantian. Oh. Ibu kon si re awamu gantian. Si cili madeg si. Ibu-ibu ae si. Eh sing ngapal putra-putrine Kanjeng Nabi pitu ngene. Ayo. Ah ibu-ibu e. Sing awal putra putri ini Kanjeng Nabi pitu. Nah. Oh ibu mriki ibu. Iya dikei pertanyaan rek hadiah. Kae iki kuwi. Namanya sinten bu? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, nama saya Haja Nurul Istiqomah. Haja Nurul Istiqomah, dalamnya pundi? Ngares. Oh Ngares. Oh pun pitu sinten mawon? Okay. 71 Al Qosim. 2 Zainab. Oke okay, kak. 3 Rukayyah. 4 Ummu Kalsum. 5 Fatimah Az-Zahra. 6 Abdullah. 7 Ibrahim. Oh iya benar. Matur nuwun barakallah. Matur nuwun sami-sami. Ah. Sing hafal Pancasila maju ngene. Ngene. Loh. Sing tua, sing ibu-ibu ae lho. Anak. Oh iya. Gantian ae kene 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 kene. Gantian ae kene kene. Kene. Niki lho niki lho niki. Eh, nami sen Salim Rino. Nami jenengan sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nami kula Endi dari Kepoh Lama terusan. Ibun, hey, Pancasila, Pancasila. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, kemanusiaan. Persatuan Persatuan tiga, persatuan. Persatuan Indonesia. Nih. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dan kebijakan dalam perumusan. Terus. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nih. Kok persatuan Islam nih gitu. Nggih, ayo. Iki apa iki? Napa? Pun. Apa iki pertanyaane iki? Pun, niki Bapak sinten sing gak ada hajat iki, Bapak sinten namine? Halo. Lho, gak kenal lho. Yang pundi jenengan? Yang berat kulon. Berat kulon. Napa? Wow, tak sebut ki wow. Takok. Arep selamat. Iya takok iki mang. Ayo, ibu e sapa jenenge iku? Ya Nur Ida Laila. Hah? Nur Ida Laila. Masyaallah. Ya wis gak iya ae wis. Hah? Salah. Takok. Sinten Bu namine? Ida Sri Utami. Sampeyan lho, ganti-ganti jeneng ya gak melu bancaan kok. Ganti-ganti jeneng. Nah. Suwun. Nggih, Bun. Ida Laila. Hah. Kon sok selawatan apa, Rek? Selawatan apa kon? Hah? Lontong tahu. Apa? Ayo lontong tahu, ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan ida wa kimul kiladi adama salli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adama bi ilmillahi sholatan dari mata idawami mulkil lali iwa pandeng ono iwa sepat patronan ganteng percuma ganteng ora kelok sholat iwa iyu anu papat percuma ayu orang kelem sholat tong roma
Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan da'imatan ijawaki mulkil ladhi lontong tahu ono lontong sati eca ayu oca kalawai penting sholawatkan adem adini bonusnya wang gantengi habibi bonusnya wang gantengi habibi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan da'imatan idawakil mulkil lahi. Ngenyang apa iki lek wis ya apa iki antrine ojo rebutan si metu metu rono ya metu rono ha ngono ya. Lunggu sirek, lunggu sirek. Antri, antri. Tenang rek, tenang, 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 tenang. Salim, salim. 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 Salim
Orang sini Bu, orang sini. Enggak usah pakai salib, enggak usah salib. Bun. Gak iso kabeh iki rek. Bun, matur suwun. Kula nggih pangapunten. Kok kula niki. Allahul muwafiq lakum tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun atas sambutan kiai kita Romo Kiai Muhammad Albara. Mudah-mudahan beliaunya diberi kesehatan panjang umur dan jangan